ngambara ing awang-awang anglalangut bebasan tanpa tapi nurabasing megah mendung mimpi ngituring jagat lan turung ngambara unggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemakin nawa ngimpi Jah! Ah,
geblok kritik ya ayo yo
gunane kanggo nyambut seteruse dadi srana ajang kepilaku bebasan ati daelan ditoto retan tremo ner ing sabikala Abot
setya budya apakah sing atur akara abapak pocong dudu watu dudu gunung sabamu ing sabran ngone-ngone sakupati yen lumaku sipocok lambean grono mangkene iki rasane ati rasa risi suwe ora ditileki mas yo ben janji kopen aja lalen pamrih supaya kajen ada pakne arep lali kewajibane sajake anakmu kok rewel wae ya kene tansah eling marang Gusti kang peparing rujak kurang uyah wong mateng ya ayo yo tukangnya orjen nurupi yo awas ya senang kula kelali aja lali ali niki sulih kula
kanggo dieling yen dadi lara gelo sakeh ritot balu ketok-ketok kewala nganti ati besok kapan bakal bali yen bali kejo kula apa kok ira kalapo kalak-kalak reyoke slendro padha saka uga dadi sarata manunggal lahir terus sekate terus maju tanpa mundur maju lapat lapor ira kalapo kalak-kalak reyoke slendro padha saka uga dadi sarata manunggal lahir terus sekate terus maju tanpa mundur maju lapat iya yo ayo mas siarke niki babak sepindah sampun paripurna.